Ya dinembang. Sugeng dalu. Sugeng dalu. Wah, ya iki. Kejaba Elisa ya iki sing lagi viral no. Iya. Napa? Mbak Tatin iki. Heeh. Yang menggemaskan. Hah? Yang menggemaskan. Oh, tenan. Aku sing juragamu dhewe pengen napuki kok saking gem. Jenenge ora gemes nek ngono kuwi ya. Lah piye? Lah wong gemes ki kadang kala sok nabok, sok njiwit, sok nendang ki mergo gemes. Lah nggih, lumrahe ngenten niku to. Kok napuk? Lah ya saking gemese ro lambemu kuwi lho nek nek dong kanu fragmen ketoprak jan. Aku gede piye? Ah iya. Jane ya ora apa-apa, jane ya ora apa-apa ning saking dheke pinter le mendramatisir dadine ya penonton ki kadang kala sok katut emosi. Iya. Ngono ya, Mak. Iya. Nek le ayu ya ayu, nek dandan. Oh. Lah kok nek dandan? Nek ora dandan aja nyawang no. Ih. Lah napa nek wonten dandan? Delok we nek. Kok nek wah wis awake ora. Ya mergane jenengan bendina weruh ya. Oh, mergo bendina weruh kuwi. Nggih, nek arang-arang weruh ya paling ora nek. Ya arang-arang sing weruh barang ya aku ya nek kok ndelokke. Iya. Nek rai rak bendina weruh. Nggih. Lengen bendina weruh. Nggih. Sikil bendina weruh. Nggih. Kaya to geger kan arang-arang weruh. Iya. Kuwi ya nyatane ya geger kok. Aku nek kon brangkang rak wis kari nukokke kursi to no. Wis kaya meja. Heeh. Ya ning ora apa-apa ya nyatane akeh sing tresna kok. Lah iya. Ayo Tin, nembang. Iya. Napa, Pak? Iki ora njaluk-njalukan sawer-saweran lho, ora ana sawer nang kene. Mboten. Ndak kowe tok titik-titik njaluk dit, titik-titik njaluk dit kok nembang njaluk dit. Iya. Lah ana kok. Ana endi? Nek pas ana. Nggone Agnes ditransfer, nggone Elisa diulungke dhewe karo Pak Wakil Bupati. Nggih. Iya. Ayo kowe nek arep golek saweran kono medun panggung ngider kono. Engko besek. Ayo sinten ya sawer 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 karo nyanyi. Iya. Ora kok njur masrahke aku. Neng kene ora ana. Wondene iki ana iki mergo ana tulisane ngisor kagem Pak Dalang. Iya. Oh, kagem Pak Dalang. Lah iki Pak Dalang nggih purun. Lah ya wong diparingi kok. Lah nggih Nek tak tolak engko nyepelekke kagem Pak Dalang ora sudi ngono. Waduh dumeh. Nggih mboten ora sudi ning mbok dibagi-bagi karo anak buah ngono. Nek cukup tak dum. Ha iki mung 200 ki dido wong 10 entuk pira? Ya nggo kula tok. Wah ya aja kancane meri. Engko nek ana sing munggah maringi dhewe ya kuwi bejamu. Nek ngene iki tak dum ndak do meri. Ya. Ya nembang apa kowe? Lah enten pawondutan apa? Sementara iki jenengmu tidak tertera di sini. Iya, tapi maksudnya pawondutane napa lagune? Ora werna-werna. Ana apa jenenge iki? Grajagan ana. Iya. Grajagan wae Mbak Ayu nggih. Heeh. Caping gunung ana. Ning iki Bapak Siadi iki kaparenge arep nyekar dhewe jarine. Pengen nyekar piyambak. Oh iya. Oh nggih. Kendel kok iki rasa diterke wis nyekar dhewe. Sakniki napa mengke? Sop sak kowe sikik engko bar iki Pak Siadi kuwi. Iya. Kula riyen. Heeh. Apa? Gubuk nggih. Apa? Gubuk. Yaene kok ngalah ngejak bubuk. Wah, gubuk asmara kok bobok lho kupinge. Oh kuwi. Kurang ajar to kuwi. Kupinge ngopo? Aku mengarep nekke budheke ndadak tuh. Ya nek kerasa ya ora apa-apa. Aku ora muni budhek lho. Ora apa-apa aku. Jenengan tok sing muni budhek padahal aku ora muni budhek lho. Ora masalah. Iya. Aku ki nek karo sinden tok nek apa-apa ki ora masalah. Sing ora trimo sing momong. Sing momong sapa? Mbah Mul. Mbah Mul ki pundi? Ya sak omong-omong aku sing momong ya ora tepung kok. Iya. Wong dadak kenalan terus sing momong ora. Iya. Sinden nek ngunekke dalang ki gampang lara. Kula ta? Kandhane. Kula ora ngunekke lho wong nyata wong muni gubuk kok bobok. Kuwi jenenge apa nek ora budhek? Nah, kuwi jenenge ya ngunekke to ngono kuwi. Lah ngene apa jenenge? Ya budhek tak akoni. Tuli. Selip le ngrungokke selip ora perkara budhek. Iya. Nggih, selip, kupinge selip. Wis penok ora apa-apa, diterima-terimake. Sing ora trimo sing ngomong. Mbah Mul. Mbah Kasan. Malik meneh. Sing ngomong kok akeh men. Ya. Nggih. Gubuk ya kena wis gek omong. Ayo kok nek enggak di banting ambyar. Kuat apa piye? Heh? Kuat apa banting aku? Kuat. Ambok ping pindhone kowe nek kon banting kaya ngono kuat aku. Ora kuat ya tak kuat-kuatke to ya. Terus arep ngopo nek dibanting? Ayo banting ambyar ya wis mung dibanting tok. Arep ngopo-ngopo ya ora wani kok. Kasus malah. Mergane ngapa? Ya banting. Mulai ya. Ya. Nyingkar nyingkur wiwitane nyingkar nyingkur Lingsir. Oh, mripate plorok. Wong kleru kok. Ha apa bener? Lingsem lingsem lingsem. Nah, Kok lingsir? mau kupinge saiki apane? Cangkeme. Tak akoni wae ora apa-apa. Aku ra muni lho. Ya ora muni ning arahe ndonoke kok. Lingsem yen ke mutan Neno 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 sesawangan. Kleru meneh. Ya sakaremu wong aku ora apal kok. Aku ki ping benerke larase. Lelampahan kang kawuri Ya. Tresna tresna tulus nadyan ing gubuk asmara. Neno neno neno. Mangga, ya. Yen liwat aku kelingan gubuk kae biyen tak golek ning seneng Tanggung. Apa wis arep ngenteni apa? Alhamdulillah nang sing nyawer. Endi? Niki? Oh iya syukur. Ya kuwi jenenge bejamu nang kono kuwi. Nggih, matur nuwun nggih Pak. Wau saking sinten mboten ngertos. Pokoke matur nuwun. Ya, lemah teles Gusti Allah sing bales. Nggih. Heeh. Lemah teles. Apa kuwi? Jeblok. Ya lambene lambe elek to kuwi. Ora gelem matur nuwun kok malah ngunekke jeblok. Sing jeblok kowe kuwi. Iya. Matur suwun Mbak Tatin. Heeh, iki mau kula monggo Bapak Suyadi Yadi. Iya. Saking dusun Samban pengen nyekar tembang Caping Gunung. Iya, biyaine endi, Mak? Mbok mau ngaturke nawala mrene kok. Iya. Lumantar ibu-ibu waranggana kuwi. Heeh. Saking lereng Kendali Sada. Iya. Oh nggih, oh nggih. Oh. Nggih, matur sembah nuwun nggih. Pak Siyadi, oh Bob Marley. Ha iya. Nuwun sewu Pak Deleng. Nggih, niki kalih nyambung sedulur ingkang pinten-pinten taun boten kepanggih. Oh. Lah niku Pak lek kula ngatimin wonten mriki. Lah niku nggih alhamdulillah kalih nyambung pas seduluran. Nderek ngregengaken Pak Dalang. Silaturahmi menika sae. Nggih. Monggo. Badhe nyekar Caping Gunung? Nggih. Oh nggih monggo. Ya. Iki to. Wong Afrika iso Caping Gunung. Bob maneh. Nuwun sewu mangke nek wonten kesalahipun dibenerke Mbak Mbak Alisa. Aduh. Meso nyuwun nih. Meso milih mangke dibenerke. Aku wis sepuh kaya ngono kok ming menerke dadak njaluk tulung. Iya, monggo Mbak, monggo Pak. Siyadi nggih asmanipun nggih. Nggih. Saking lereng Kendali Sada niku pundi, Pak? Samban. Samban. Samban nggih lereng Kendali Sada mriku, Pak. Sumawana. Mboten, mriki Samban wingkinge Coca-Cola. Oh, nggih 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 nggih. Burine Coca-Cola. Heeh. Monggo. Saben saben bengi saben bengi nyawang. Mau main kemunggahan nek mau. Konang. Tang tang. Yen memajang, yen memajang ngamung nganggo janur kuning. Ya. Sampeyan niku sok nganu latihan karawitan, Pak? Mboten, Pak. Mbok ketoprak? Nggih, ngen reokan kaliyan nak mendhet pantun niku mbeto caping ngoten panah pas wayahe panas ngedos pantun ngoten niku to, Pak. Kaliyan nembang-nembang ngoten. Nggih, kaliyan nembang. Dadine nek enten salahe nggih. Mboten, malah kula nika gumun, kula kita panjenengan nika kagungan gesok gladen karawitan wong suwa anu nadane nggih pas, suarane nggih apik. Oh iya. Lha iki lho entuk-entukane nek wong anu golek pari, golek ramban, nyunggi pari karo tetembangan suarane malah apik no. Iya, ngono ya, Mak. Heeh. Kembang woing weton gunung. Luar biasa iki. Iya. Ki seneng aku. Bapak karyanipun apa? Dalem pakaryanipun. Ah niki wau kesenggol sithik, Pak. Napa? Gaweang sumur. Ah niki wau nembe ndamel sumur sedinten. Wow. Tukang golek sumur kok. Nggih, ndamel boto. Sampeyan niku nek tukang gawe sumur kula tak takon. Nggih. Manuk apa sing betah ambles bumi? Wah niku rahasia niku. Ha niku manuke wong golek sumur, duduk sumur. Iya. Bisa ambles bumi jero banget no. Pacitan sarwe jahana. Wis kompak e. Iya. Oh, tombo kesel kok, Pak. Nggih. Jan dhek ya iso nek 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 e e panas udan, udan panas saling-aling. Capek. Capek gunung. Ayo sinden-sinden, 1 2 3 ya. Misowa capek Nadyan Nadyan wadon sarta lanang inum minum inum ampun minum nek minum niku basa Indonesia inumane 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 banyu bane. Ya luar biasa. Lajeng ke langgame monggo. Jaman berjuang dur kelingan anak lanang biyen ninggal janji ning saiki ana ngendi jarene wis menang keturutan sing tigadang ora ilang gone padha apa lali ringan-ringan neng gunung tak jagongi saka jago yen mendung tasili caping gunung omahe suwung. Ki mau Pak nganu ngaku nek sok reokan to no. Ya, engko didadekke reokan no. Ya. Entok tok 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 tang tang. Entuk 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 entuk. Ya. Nane ya. Syukur bisa nyawang gunung desa dadi rada kene ora Oh ah oh ah. Kene padha Yo. Ah, oh, ah, yo. Yo, yo. Yo, yo, le ngreyok sampean niku. Lah mboten rewek. Mpun kesel kok, Pak. Napa? Astane pun kesel. Oh, kesele terus ngoten. Wingi dalu muat ayam, ayam potong dadene pun kesel. Oh, nek siang muat ayam, nek dalu duduk dalune muat ayam. Muat ayam. Nggih, ayam potong. Siang duduk sumur. Nggih, ndamel. Napa? Ndamel sumur. Lah nggih niku jenenge duduk sumur. Iya. Nek ndamel sumur sampean ora iso. Damel kok sumur, sampean gawe sumur ngoten ya iso, mboten iso nduduk sumur. Ya ngono tembunge sing pernah nggih. Nggih, nggih. Syukur bisa nyawang gunung desa dadi rejo. Mriki nggih. Nggih, matur sami-sami nggih. Dilajeng dipleroki, Pak. Napa? Pleroki gadane Pak Narto Sabdo. Oh, sampean elok lho. Sampean ngerti sik nyipta barang niku luar biasa. Malah justru penyanyi-penyanyi campur sari niku sok mboten menghargai kalih napa sing bapake kula riyen nggih tiyang dapuk ketoprak kalian wayang, Pak. Oh, bapake. Almarhum nggih. Oh, pun sedo. Sampun. Oh. Swargi Pak Sudar. Oh, nggih, Pak Sudar. Nggih. Sapa, Mak? Oh, ya men kono ki marem ngono lho. Nggih. Nggih. Kan diplerai pupung dugi mriki nggih. Katon sutresnane kalih budaya Jawi, Pak. Leres sampeyan arepa ming anu nun mboten ming ning arep pakaryane nggawa pitik potong kali duduk sumur ning santare sampeyan. Nggih. Berarti nek nang ngisor sumur kan isih entuk jero kae. Mas, mas, mas aja diplek. Nggih. Mulane cepet dadi, cepet dadi. Nang omah barang ya, Dik, Dik. Mulane ya cepet dadi. Iya. Lek teng griya niku nek kula mboten nembang, kalih mboke mboten sangon sekolah rin. Ngoten. Nggih. Ning sae Mas, di nganu nggih di pokoke. Nggih. Nggih. Matur. Nggih, Pak. Yo Mas dicaosi rondo kempling. Ya, apa aja dipleroki. Aja dipleroki. Nganti selip-selip aku. Iya. Mangga, yo. Hoi. Iya. Kudu ngerti cara aja ditinggal kapribaden ketimuran engko keri ing jaman kaya sing eling eling bab apa iku budaya. Kudu ngerti cara aja ditinggal kapribaden ketimuran engko keri ing jaman kaya sing eling eling bab apa iku budaya. Matur nuwun, Pak. Matur nuwun Pak Sukat Suyadi. Siyadi. Oh, Siyadi. Kok mboten su mergane napa? Mboten, kene niku kelangenane bapak nek enten wayang mesti panggilane Siyadi maring ngendi. Oh, Siyadi maring ngendi. Oh ya. Oh alah. Iya. Wah, iki lho, Nak. Iya. Luar biasa ya, Mak. Iya, nyatane panjenengane arep ado-ado saka pereng Kendali Sada Suwita Sang Begawan Anoman. Iya. Nyatane ya tembange apik tenan. Iya. Saking R Ngabehi Marsudiono, Lurah Tambangan, Kecamatan Mijen, Kota Semarang. Ya, nyuwun rondo kempling jauh-jauh lho Mas Seno. Nggih, mangke kula caosi, Pak, mboten usah kuwatir. Ya. Mergi menika mangke tasih wonten anu apa ngundian Durpres. Ya. Mbak Ayu Purwalestari dipun suwun supados nyekar Grajagan. Ya. Monggo diaturake. Monggo Mbak Ayu. Ya. Ayo digayengke apa kalah karo tukang duduk sumur kowe. Ya. Grajagan Banyuwangi, Grajagan Banyuwangi. Iya ya, Mak. Nggih, Pak. Heeh. Kok suaramu kaya ora metu to? Napa? Kok suaramu kaya ora metu? Lah niki pun metu. Oh ya wis kok mau le muni nggih iki kok mengosi kik ning ra ono suarane. Metu nggih, Pak. Ya wong kemayu ki biasane sok ngono kuwi. Iya. Kemayu. Heeh. Ora usah, Bro, ora usah tok pikir sing ngunekke ming bojomu dhewe kok. Iya. Mboten napa-napa kula niku. Ha iya wis. Sajake wis ra seneng karo kowe. Ciri-cirine pripun nek mboten seneng niku? Ayo ngelokke mbok bojone dhewe kok kemayu, aleman ngono iki. Oh. Wis ra patek seneng paling. Nggih, napa niki, Pak? Grajagan kok. Grajagan. Ya, bawani nganggo gelang alit ya ora apa-apa. Monggo. Nggih. Ya. Mambiat mayun paman. Niki kula angsal saweran mboten? Sementara iki lho ngono. Dereng. Iki saka Piyai Klaten. Ya, Mas Tristianto. Oh iya, wis kirim 1,5 juta. Oh iya. Nggih sinten? Nyuwun gending pepeling, Bos. Oh iya. Mbak Ika. Wah, bejane Mbak Ika iki. Ya, 1,5 juta ki ning kene ana tulisane. Ya, 200 nggo Ika. Sing 1.300.000 nggo aku. Oh iya. Lho kok akeh banget. Apa? Kok kacake adoh banget. Lah sing piye wayangan ning kene sapa? Rak ya aku to. Ika rak ning panggungku apa arek Ika nembang dhewe ning lapangan. Wah, kejam. Piye? Kejam. Ayo ben kowe iki nek ra dikejami ya aja ngeyel. Iya. Yo. Suarane gending belam biangan. Kita iki wis bendina ning kok kaget nggih, Pak. Sapa? Kula. Oh, aku we bendina sok kaget kok. Soale ora ajeg soale. Marahi deg-degan lho. Lah ya, lah nek ciri khase Banyuwangi ya ngono kuwi. Bleh ngono. Soale sing kakung biasane bengok-bengok. Belambangan, belambangan. Ruang bleh rotatung ngono. Ah. Ada tatu. Ya. Nyaram yai Kowe nek ora ati sabar wis do tak potongi kok bayare. Lah piye? Lah kowe ngramatke aku, aku njondel lho iki mau. Kula weruh mboten niku. Apane? Mboten jondel ki. Kaya ora weruh kowe. Aku ketoke meneng wae ning ana nggon-nggonan sing jondal-jondel. Nggen pundi niku? Kaya ora tak duduhi. Nuswan tara. Kaget tenan aku, Pak. Ben pembalasan kok ya. Iya, aku mak teratap tenan ya. Mianyu wangi bulan kenang segoro. Lor lan kidul halas angker kang kalimyat limyat Blambangan. Belamyangan Belamyangan. Ya. Ya. Aja takon sesaseneng kang disangga. Tanah India. Tanah India. Gumel yaring. Gumel yaring, gumel yaring taman Sarinuswan Tara. Tara. Ya. Mangga gerajakan dipun aturaken. Yuk. Bisik-bisik semayana matri janji urip bareng. Yo. Kerajakan Banyuwangi Raina bengi sing tau sepi lanang wadon kang nekani lungguh ring pasir sendur senduran jare doan manuk seliweran lanang wadon uber-uberan. Gandeng tangan nontenan pinggir pesisir gerakan bisik-bisik semayana mati janji urip bareng. Sir-siran Sik aja lunga sik. Aja lunga sik, pamundutan saka iki Pak. Sapa iki mau sing anu Pak Ngabehi Raden Ngabehi Marsudiono. Ya, nyuwun apa? Rondo Kempling Kuwi lagu duet. didueti karo bojone dhewe no. Ya, Ayo Mbak Mas Kiswan. ya, Jumeneng ora neng kono kok ya. ya. Nek dikon duet karo bojone aras-arasen nek karo Ika senenge ra jamak-jamak. Iya. Ayo semangat karo bojone iki semangat. Iya. Kok menjap-menjap? Nah, sajake Sing koyo ikhlas. sing ikhlas. Senyum dong. Jegadul cangkeme. Ayo. Iya. Nyambut gawe. Piye kok meng melirik ngono? Kalep karep kula ku ya isih beda ngono lho, Pak. Sik beda piye? Ya mboten kalih niki terus. Bosan. Ora. Heeh. Bosen ya? Hah? Enggak. Eh. Wih, Lah karepe karo sapa? nggih pun kalih niki sakanane lah. Ya. Saanane. Lah arep karepe karo sapa? Ora Karo sapa karepe? karo karo sliramu wae diajeng. Wis. Ngapusi. Ya wis lek duet ungkur-ungkuran ya ora apa-apa. Kira-kira ora cocok. Semangat. Ya semangat. Sinten sik? Rondo kempling. Oh nggih. Kok ket mau kosong to, Pak? Kosong ya ora apa-apa prihatin. Ya kadang-kadang iki ana apa-apane ya awake dhewe labuh budaya, Bu. Labuh budaya. Labuh budaya. Tak seneni Pak Doyo. Yo, besok gampang, maringi sesuk nek. Kowe nek arep beres. Beres. Yo, monggo didadoske iki panulan saka Pak ado-ado saka anu lho. Kecamatan Mijen, Kota Semarang. Wah, alhamdulillah. Mijen ki ngendi? Ya wis daerahe kono pokoke. Sak kidul Simpang 5 terus. Ngawur. Ayo ngawur. Ngawur Simpang 5 wae ra dong kok kowe iki. Iya. Rung tau tekan Simpang 5 kok. Iya, ming ngerti tembange. Heeh. Ya, mangga Mas. Ndak pundi nonong ning Bayu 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 pada tinggal pun tingaren kita dhewe ora numpak taksi dhewean apa ora wedi timbang nganggur kula purun kancane. Ora kacau, aku sing marahi kok ya ora apal kok kowe ora. Kuwale, Mikir apa nganti kleru ki? Mikir apa? Mikir apa? Mikir. Oh mergo pasangane ora cocok apa piye? Cocok, cocok. Jos. Iya. Pun niki. Wis, heeh. Estu? Wah lah iki kok dadi bareng arep rampung limbukan kok malah layange ting tlotok teko terus ki. Ya ora apa-apa, Mas. Nyuwun lagu saking muda-mudi Taitor, Tailor apa Taitor? Ya. Tailor, ya RT 02 RW 02 Rawa Bajul. Oh iya. Nyuwun apa? Nyuwun lagu Ngimpi. Ya, mau ya ana sing nyuwun pepeling lumantar. Ya alon-alon no. Ya. Wis jame jam 1. Wis ora masalah sing penting lakone rampung. Ha iya. Ning kono sing ora seneng. Lah iki mergane aku wis matur to. Engko ora nganggo gara-gara ngono lakone wae Ponokawan metu terus kok saben adegan. Oh, gara-gara arek keke ngendi? Iya. Butuhe engko ora tekan jam 4 selesai to. Iya. Ya ngono ya, Mak. Heeh. Mang lakone iki tak gawe ora ana gara-garane. Pokoke engko role ya ming Ponokawan kabeh kuwi. Iya. Ya ora apa-apa ditutuke saiki. Heeh. Mbak, lho, kok wis do ilang? Iki sik nembang menungso apa demit ki, Mas? Ya menungso kaya. Kok barang oleh kok wis do ilang? Ya. Saiki Mbak Nadila, ya Mbak anu apa Ika, ya karo Mbak Cita. Ya piyai telu, heeh. Ayo jumeneng sisan. Ya. Didobel-dobel ya mak iya. Sing pojok kono ya urung ana sing ngadeg. Wis tenang kok tak deke kae. Iya. Rasa sangu wedang. Oh. Nggo liwat. Iya. Kaya arep mlayu-mlayu esuk. Ya, nyangking wedang ki mindah ndak nglangkahi wedang. Lah iya. Wong wedokne nganti wani nglangkahi botol ilang. Iya. Monggo diaturake. Napa, Pak? Pepeling. Ya, pepeling. Pepeling rasa nggo bawa langsung wae. Ya, iki karo ngoyak wektu engko isih ana langgam ngimpi sing durung diaturake. Ya. Ngono ya. Heeh. Engko ndak ora rampung. Monggo. Ayo. Yo. Oh, ah. Hey. Hey. Wis wajibe tansah dielingke. Wis wajibe padha nindakake. Akan wis kumandhang wayahe sembahyang. Lakoni wajib dawuhe Pangeran. Salat dadi sagae agama. Lima wektu kudu tansah dijaga. Kanthi istiqomah lan sing tumaninan. Luwih sampurna yen berjamaah. Subuh luhur lan asar. Salat sayakti ngadohke tindak mungkar. Maghrib lan isya jangkepe. Prayogane tindak sawargane. Aja sedaya iku perintah agama. Elingono ning donya wong setewa. Sabar lan tawakal pasrah sing kuwasa. Ida marang sesuk lunga Yo. Hey. Mbaka siji, mbaka siji waton rata ngundak ditagih no. Iya. Ayo jumeneng meneh no. Iya, waduh. Lagi lingguh. Yo karo ngrampungke iki nyo, ana apa-apane yuk nek iki ora ming kosong mlompong. Estu. Estu. Nyo ora tak buka. Lho. Hah? Diparo? Lu kerja apa lu? Kan gue yang kerja, Bo. Modar ora cocoknya. Wong bojone sing nyambut gawe kok kono separuh-separuh, separuh-separuh apa? Grondo kemplinge kleru kok. Iya, separuh-separuh apa? Iya, karang ya wis saking suwene lagu kuwi ora dunekke lah iya. Ngimpi dibawani saking muda-mudi Taylor. Taitor apa Taylor iki, Mbok? Iya. Pokoke iki tulisane ora mriki. Oh, mboten nggih matur sembah nuwun. Iya. Ya nggih, diatur ngambara. Mangga. Ngambara ing ngawang-ngawang. Ya. Neno-neno. Bebasan bebasan tanpa tepi. Kalian Gunung Sewu ya bapak-bapak panitia nyawisaken uba rampene durpres ya bar iki durpres ya mah papat kasur loro lemari loro. Ya wah lelok. Heeh. Neno, mangga. Nara bes ing mega Ngulandara Ngulandara nglembara nglembara ngunggahi gunung ketungkul katungkul ngumbar gagasan satemah satemah kinawa ngimpi. Enak mangga. Sripet sripit lembihane merak kesimpit gandes luwes wirakane anglam-lampi. Oh. Tak cakati aduh mesem sepet metu. Nora sronto tak gandeng melaku muyu. Tak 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 tebudel. Wah. Monggo. Oh. Ya, matur suwun Mbak Ayu. Ya. Nggih, sampun. Sembah nuwun. Sampun siap? Anu, apa? Apa jenenge iki? Door prize-e? Oh, sampun. Ayo Elisa, diundi Elisa. Ya, sing dawuhi ngundi mau sampean. Monggo. Diundi. Heeh. Nggih, niki diatur tiga nggih. Kadosipun kula langsung mendhet tiga nggih. Tiga. Tapi wonten amplope niki napa nggih? Apa amplop? Door prize 1. Oh, nggak tahu lah ini dulu ya. Ya. 3 ya, dipilih bentar. 1 2 3. Oke. Yang nomor 3 dulu. Yang nomor 3 dulu ya. Ini kok nggak bisa disogok pakai apa ya? Oh, ini ada sogok. Dene ngerti sogok. Tahu, aku sering sogok-sogok gini loh. Ah iya, mergane ana tumane kowe. Ya, ya. Nganggo apa? Yes. Sabar ya, bapak-bapak, ibu-ibu, setunggal, kele, tiga. RT 02. Nas Nas Tain. Nastain. Ini nama ya? Yo nggih Pak Nastain niki nggih. Mengke angsal napa niki? Apa karsor napa Manut lemari? Kak. Ya engko panitiane. Manut panitia nggih. Nggih. Oh, siap. Iya. Napa, Pak? Kalih amplop. Oh iya, amplopnya buat dimasukin di amplop. Heeh. Ya, minta tolong ya, Mbak, Mbak Tatin. Ini door prize-nya nomor 3. Ini door prize nomor 2. Apa? Sapa? RT 02. Wih lah ngandang meneh. Aduh, tulisannya karo capek dari sini. Pari. Aduh. Hah? Parilah. Parilah, onten Parilah. Panila to? Eh, tenan kaca iki Parilah napa Panijah? Cobi. Tak. Oh. Bener mboten? Sik padang gen blencong. Napa? Mboten to? Ah, Parilah napa, Pak? Parijem. Parlilah. Parlilah geleng kepala. Ini nomor 2. Sudah, Bu Parlilah. Satu lagi. Sing ngundi ya rada edan tadi. Malah nyanyi. Yo. Sudah disogok. Heeh. Niki ato nek iki. Yahmene. Yahmin ding Yahmin. Yahmin RT 02 meneh. Wis ngancang RT 02 kabeh. Door prize 1. Wis 3 sampun, Pak. Malih mboten. Oh, kula